sabda jiha wakti. Iki basa ngendi? Takon karo kowe. Kowe dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Kowe sapa? Pandhita Kliyang Kapur kanginan. Tipu saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni topo ngrame, nuduhi kentongan, nuduhi bong-bong. Toyo atos ki apa? Minuman keras. Dibasake. Mari kok. Mari terus kowe nek dolan nggon aku nggo anggur ak petel ndasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Fokus wae. Wong ora kok. Leren. Sing muda do omben-ombenan, do mendem-mendeman negarane bakal rusak. Saka guru sing kukuh bakuh ki ning awake dhewe truk, ning kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngerusak karo awake dhewe. Ya truk? Leren. Semana ana? Ilara. Ah, wis ndelikke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, lek dicipi ak jojo nenggala. Nggowo nenggala barang ben sakmene. Sayang aku wis ora nerna-nerna, yakin ya sayang. Satpol PP. Leren. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Ku ki rasa omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu. Dinteni nang pendopo nganti cemeng klungen wong tua malah ora ndang teko-teko nanggap ledek edian gadek glinding tak rungoke kepenak rujak jeruk tak rungoke saka karang kadempel penak bareng ki mau apa ki mau tembang apa sesideman Pak ah kudune ra tak tak tuntak Budang, ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedhong biyen kaya ora ngerti kesenian. Dagong sing ngaton, tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni, aku udu sing nembang kowe udu. Aku, nek aku ora perintah takon teng gedhong biyen. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Nengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ame ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Si wedok ayu ra? Heh, wedoke urung ana. Ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayetna. Samuriris Eko balik Ong Titiani gondoyani Trisonyo purnomo sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo sekti Ing Praptani ngerisang pamadya karyo kagiat Nggak ini urah Semar Budrono yuk Ngendriya mangu kok
Arjuna Esmonyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayutaya lujeng Ndara iya Kakang Semar slamet tek aku kuwi lujeng Den nulo garing iya kuwi lujeng Ndara iya Petruk kuwi lujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak keseso Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengku para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing ngatasé amung derajating pono kawan ing ngatasé amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan moro-moro terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandani anakmu aku ingkang bakal ngandani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki bus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran mar nek omong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ra kudu nyawang karo kahananku to aku mung batur mung pono kawan lho Pak ora sandadak selak Bagong yen bapakmu ora iso ngandani karo kowe aku ingkang bakal ngandani karo pono kawan Bagong ewadene kowe ora kena dikandani gunane apa Janaka duwe pono kawan ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngono. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ning ora ana nyatane. Rasa dadak kowe ku mbih rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe ponokawan kaya cedhapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk ra ngaku pamit jare. Kawan kae kok Bagong kok malah melayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dinggo ngersani-ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersani Ndara Janaka iki aku kudu nyatake nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe nek ngopo-opo tak tempuhke pendhawane seneng gara-gara apa mergo aku ini gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki wae lah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku
ora memper wong Ndara Jano karo Dewi Banowati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa waresan. Mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa, ora nggawa waresan. Wis cilaka iki wis nekat bae tak nyemplung segara iki. Rang kok malah latihan keroncong. Amuk sura merata jawata imbang yen padha wae. Ayo. Iki Angling Dharma. Saya edan. Ayo sengkune yen maju ne. Aja kulawan sing cilik-cilik, sing gedhe sisan. Aku rugi nek mung musuh Karta Marma, Karta Denda, Kartipeya, Karta Nyaur. Karta Nyaur, Pak. Mbane kedendha. Ayo kene, krubutan legane atiku ora bakal tinggal loncat. Piye to kae iki? Wah, aku tak dadi rombongan kono ya. Wah, ngedan. Kandane do geger kok melu ngrombong kono. Wong bar ngajar wong kok njur ngrombong sing diajar. Piye? Gleleng to aku. Ayo, aja ming Karta Marma karo sing cilik-cilikan. Sapa sing gede dhewe jenenge? Dursasana. Dursasana kon tekan kene. Rak remuke raine. Edhe. Sumbarmu kok kaya ya tak tunggu, tak tunggu. Aku nek kesuwen leren males duni. Kudu cek-cek-cek lho, aku nek leren kono wis wegah perang, oh tenan aku wis ming tengok-tengok ora udut. Nek dadan angel. Dijak meneh wis mamang. Cah edan. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Ki Mang. Kene, rene. Kok Kurawa. Bu bubar sarsaran tetetetan kok iso dikukup. Niniku jejejejanjane enten apa? Nyekel maling Ngestina. Lho, mama maling. Heeh. Sing dimaling Mbak Yumu. Wedian.
Sesapa man? Gusti Ayu Banowati Prameswari Ngestina. Wah, jele urip. Jele nyanyawang gelaring jagat ESM rembulan. Umamani nyolong kok nyolong kakak tua. Kakang Mbok. Kakang Mbok Ayu Bapak Banowati. Cekelen kowe iso nyekel gedhe ganjane. Kukulan terus banget. Jare dewan. Munggo gawa plinteng tak plinteng sirahe. Makne cilik kok ditabrak sak penake dhewe. Ayo tak keploki saka kene, Cin. Bajigur iki rabab bagong kok panjen keparane ta iki ra Citra Menggala cici traksi ayo kowe arep nyekel aku nenek ngerti kowe malinge aku ora melu-melu. Soalnya aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira nek dudu kowe kok malike. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Masa asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Baba. Bajindul anu. Baba Banowati. Heeh. Piye? Are ngopo? Are nyekel aku? Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati, ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kok kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawadah warohmah. Muga-muga tetekan kaken nini lorong mata. Ninen. Ana nek pancen kowe setuju karo aku kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Sido perang. Jebule. Nek ra tak pernahke ngarep awur-awuran kowe. Jebule. Tu wong kono-kono kok, Man. Tu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampean ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati, kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge mamamatane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ombo ora jawab-jawab ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Ba Bagong. Lah terus tak dongake ana bledhek nyamber ndasmu. Sing apik nek omah. Kekek karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni piye. Nyantane Babagong iso dawuh karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung dititirabeke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Snalindra Ngestina ngerti apa ora nesu? Wis.
Sopo Cin? Tutur-tutur mau ganti nyampar gelas. Ngobek ngobek ra karo-karoan. Iya. Rumah saku pun mantan dangi kula mbobot ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, nun. Nekel maling lho. Ha mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula wae pirang-pirange bubar mawut ora karo-karuan. Napa mele kula mengki malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Wah, iki padha-padha gelem nglakoni kok dadi dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat men 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Perembahan Durna. Sudah mana orang jeblok kan yang mau jadi tanggulatur nama. Panalingan rumah jaring ratri linenggak canggani lo kapisanan ong ong aneng perang broto yuto ong ong anjen manus maning jajalan aku. Syukur taning bawa no menungso orang ilo karo kahanan mungkin mengkowe kok Bagong. Kowe dielek ke orang kena cedok pakartimu kowe luput, pakartimu kowe keleru. Lah kok dadi kowe nungsang puyang gudel bingung. Orang gagas karo kelakuanmu ingin kaya mengkono mau memirang sarto jejereng sosro wirang. Kowe ngorek-orek pasur yaning noto ngestino yang ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri ngestino. Kowe ngapa yang gak wadrei? Loh, Drei jengkolmu melocot kira. Iki pusaka Kiai Cunda Manik. Sirmu arep tanggo ngopo? Tanggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya niki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Terus saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cunda Manik iki apa wis mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong iki wit urip ki urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi yen bathi bathine sapa sing didum yen tuna sing dibakul apa wong urip ki ora njaluk ora utang ora ngemis ming sadherma diparingi karo sing gawe urip ya urip ngono tok wae kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip pasrah digedhongono dikuncenono wong urip arep menyang endi paparane tur upama Bagong ki kalah karo Cunda Manik dipateni nganggo Cunda Manik ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mengkari antri modare kok dadak digawe angel. Mengkari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku mung ngono ta wae. Rasane dadak aneh-aneh. Terus saiki kula tak takon, apa mesti Cunda Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Ya apa mesti? Urung karuan no. Loh. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan ora ana wong tuwa ora ana wong ana manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi ora ana apa-apane. Kau tahu ngerti ceritanya Nabi Musa itu? Pendito yang serban karo ketemu sing putih hatimu ndok bosok. Nabi Musa itu duwe tongkat, tongkatnya yang kayu ning mergo entuk firmaning sing gawe urip Musa tongkat kuwi sabetno ning laut merah
mergo entuk firmane sing gawe urip tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmane sing gawe urip, tongkat mau ya meng kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke. Ning nek sing gawe jagat cundha manik ora ana kekuatane mungsuh Bagong. Nyo, timbakno. Ora ana kekuatane, Dul. Mudar we mungsuh iki. Arep ana Ngestina kuwi dadi guru, arep ana Ngestina kuwi dadi pendhita, nek mungsuh aku kuwi kentek anakal. Nyo, tibakno. Nek nganti tiba ning dadane Bagong, aku ora mati ming metu getihe mergo tatu, aku isih iso mblawat tak tutuk iraimu nganti moncrot-moncrot. Ayo muni ya. Ora plendas-plendus ngono kuwi. Ayo. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kowe arep nandingi kridane Bagong. Aku nek wis matek aji, epek-epek kuki aji. Brojok mesti BSIM. Tiban almon jeblok kowe. Ayo coba wae piye? Ger, nuwun mapunten, Bowon Banduna. Inggih. Kabaripun pripun? Aturimban ing Taman Sari Negara Ngastina menika wonten Duratmaka. Wujuding priya ingkang mantun nggih Banglawan Yai Ratu Banowati. Napa kabar niku kala wau bener napa namung kandhekan kabaran? Oh, estu, Ger. Estu. Wonten priya ingkang mantun nggih Banglawan Pundhai Banowati? Lho, nyata. Inggih, nyata saestu. Sapa menungsan sing wani-wani nggih Banglawan Yai Ratu Banowati? Mboten sami kejawen namung abdi panjenengan piyambak. Abdinipun para Pandhawa. Benen. Mboten jawuh. Sampeyan ampun ngawu gawar ngawur. Ampun gawe perkara. Lho, mboten kula nyumurupi piyambak kok, Nger. Kula nyumurupi piyambak. Sapa sing wani nggih bayi Ratu Banowati? Bagong Nger wah, iblis lanet Bagong kelihatan kok mati. Sing nesu iki gawat tenan iki. Anggris muni tuku bes laknat. Guguk karo bes Bagong glandang nenggala seru banget le omong. Bes. Aku ya ora iso mejang nek karo iki. Prabu Baladewa, kowe ngerti critane Nabi Musa? Nyondasmu. Yes. Modar iki. Ora iso dijak apian iki. Iki nek ora ditandingi nganggo kekuatane Bagong, nek pancen niatku iki diayomi harus sing gawe urip nek pancen niatku iki pancen ya istilahnya ya dinggo selingan lah ngono nek mesti aku iso diayomi harus sing gawe urip wis tak pasrahke patiku ning nek dewa urung ngeparengake Bagong tekaning mati dina iki mesti aku duwe cara nandingi nata mantura Prabu Baladewa. Do cuwil ya. Nggone juga wayang ki sik apik, Ndok. Sing anyar-anyare oke kok. Tuwa-tuwa kaya ngene kon metu. Iki cuwil. Oh, napa? Paling karepe iki wo masem. Tuwa. Tua kaya saiki nek tua iki sing ngerti iki saiki mung anu jenenge iki kolektor wayang. Masyarakat umum ngertine wayang ya gebyar. Ngono, sok nek ngono kuwi. Ha iki mesake ngono nek piprel menah. Malah cilaka aku.
Hah, karep kapamu kaman kowe? Tandi legane atiku srayoni binatang gembira loka. Nek cara mbiyen ngono iki aku ora apal. Ngapalke nesune Baladewa cara mbiyen srayoni binatang srayoni September, Oktober, November, Desember. Bisa hitung-hitung sasi. Ayo, iki Prabu boleh dawa. Tanda ana legane atiku, Mas. Oh. Wah, keranjingan menungso ra tatanan. Iki ana Baladewa iki. Iki ana Baladewa iki piye? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe banget iki wujude Baladewa iki lho iki. Oi. Suwi-suwi. Ora janda takon iki Baladewa. Wah, setan rata tatanan. Menungso rata tatanan iki suarane dudu Baladewa iki. Iki suarane dudu Baladewa. Iki pancen Baladewa lagi kena serak-serak basah. Aku Baladewa. Koe sapa ae? Ae, dengkulmu mlocot kuwi. Iki Bagong iki. Eh, ngawur. Ora tau ndelok wayang kuwi ya. Iki ngene iki ya Baladewa kene kok Bagong. Mosok Bagong kok mosok kaya ngene melu gara-gara. Ora caturan. Lho ora caturan kok omong terus. Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Piye? Kowe gelem masrahke awakmu apa ora? Lho, aja ngawur Baladewa. Karmu piye? Sirmu piye? Kowe omong kaya ngono. Menungso ora tatanan. Aku kagungan pusaka Kyai Nenggala, Kyai Alugara. Wah, tamake dadamu jeblok mati dening aku. Ayo. Tamakno. Ora sampe kok kaya nomo. Wis kaya bakul obat. Iku dileliti iso mari, dituliti iso mari, tambah iki telung dina ora mari, ora garing mesti dadi mlenya. Ngomong iki langsung cus-cus wae. Niate namake nggole ya tamakno, ora usah dadak anggo praktek. Ayo tamakno. Wah, setan tatanan. Gawe wirangin Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe gawe isine Nata Mandura Prabu Baladewa. Kereta Nenggala jeblok wetemu. Eh, mati dah. Muter dening aku Baladewa. Tenanan Ibu Haji Gara. Lagi ketap peti brus. Apa rumah sama aku nanti kekuatan? Hmm? Entah nana nih. Kowe gawa Nenggala iki Kiai Senso. Nenggala karo Senso menang endi? Ayo. Wah. Member kaya ngono kuwi. Apa wangun kaya ngono kuwi? Kok iki nggawa apa? Iki paringane Bathara. Patuk. Bakpia patuk 75. Wah, setan rata tanan. Kok kuwi graji? Iki Kyai Senso tamake Gunung Jugruk Segerasa. Lah iki Nenggala kok tandingi graji iki piye? Saentuke. Anane iki kok. Iki Baladewa darurat kok. Jebol dadamu. Oh tak. Ngengengengeng. Namane kok dadak ngengengengeng ora di ngono-ngono ya ora main. Kuwi senengane ora. Mati kok mati. Sundi. Yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nyata menawi dipun aturaken dhateng mban menika kala wau kepara leres lan boten atur dura.
telang yang naman sari wonton menungso yang wonton anggibang dateng ke garwa pun Nyai Ratu Banowati menungso rata tanan kalau piambak kebadi nugel jangkani pun menungso menikau kalau mau mangirwin mulai penjenengan menikau mangke nyumurupi dateng tiang menikau kalau mau tanwanti malah soyo buten kanten-kantenan pegalipun Nyai Prabu Gustino lanjut kebarengi pun nyatani pun maling menikau ampuh dikdoyo sekti kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudho Kurawa bubar mawut nadan bawa penemban turno melajar kulau piambak dipun wirang-wirang akan dening maling menikau kalau mau aduh kok Rabu melobohi kulau badi ke jalan dateng Nyai Ratu Banowati Nyai Lenggah Sekeco menawi perlu mapan wonten salah beti ke datun ingetaken saliranipun Nyai Prabu Drona sampun ngantos kawanguran dening maling menikau kok Rabu badi tertindak datang putih kulau badi nyun senjata pitulung ngangkat-angkat-angkat kulau bawa pandu Nyai Hanggro sesumbar lindu lindu bumi kunjing ku malu duk ongok guntur ketuk lumembak penyukang ku mambang ong bubar mawut laku neng perjurit rantak-rantak kaya silo blekiti silo lana neng watu blekiti ratu neng semut kaya ratu neng semut kemblekan watu ngalidir lunga soko kanan negara ngestino yai Banowati pun kakang saya petekono diajeng garwaning pun kakang jan kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong ikhlas karo nyawamu tak dungake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning dat kamurwing dat nyaur karo keluputanmu wipana kawan Bagong kala narpa kresna tandulusa hanyakala ring mring sang resi jahnawi suta mring sang resi jahnawi suta arjuna wonten maring adhep ndak sawang saka kadawan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan tumunten Bagong padus margining pejah kusik aja banget nggonmu ngluputake lan Panakawan Bagong saka pangrasanipun kakang luwih becik lamun siadi lan pun kakang lumarap ana negara Ngastina nanjike kelawan Yayi Ratu Banowati apa pancen para nyata Bagong tumindak ing ora prayoga yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo kluputane nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuataning para Pandhawa Arjuna nadyan kok Prabu Mandura kuwi kadhangku sepuh nanging kok Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong kok ora kasinggihan
pikun sing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita. Kita sapa? Wis. Ulun iki dewa. Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wo. Baruna, Sang Hyang, Sang Hyang. Wonten menapa? Bagong ulun ngerti lawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandang luput, nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mengkaten nggih. Terus kemaringipun pukulan ulun bakal sabiyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina apa ana kawan. Katine trane nganggo rapok sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pini panca ing strayoli binatang panusmaning jajanan sekretaning bawana dadi enten menungsa sing memba kaya kula. Iya pancen bener. Walah keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama nyucike jeneng kula paling boten dilondre supaya resik jeneng kula elek gedhane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani tenan apa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawis toro. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelahan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh pukulun. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hong Kong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasae wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Iya. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Thank you.
kinjang kanjing langit kelap-lapaton lir kinjanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora. Lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yai Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak bagong to wong edan. Katone mau nyemplung segoro lah kok wis mapan ning negara Ngastina bagong wong kang kaya kowe kok ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, memirang kelawan para Pandhawa. Maksudnya piye iki? Ora ana gludhug, ora ana udan, kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani nggonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga, nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, mergo kabeh kuwi wis dipestekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna karo Bagong. Bagong? Nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok njur ono lagu aja sembrono dengkulmu mlocok. Tak kira nek njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget to. Nek mboten percaya kula antri nanting lan ingkang rayi pun Dewi bango mati. Yai Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Atuh, Mas. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten Mas paosaken dhateng rayipun Arjuna? Kula remen pancen kedanan kan Janaka nanging sak menika sampun wonten ingkang nyuli nggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Wis ambyar kowe Janaka. Wis ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Wis piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengeng kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kok sik to garwa madu kula iki rak wirang-wirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yai Arjuna kuwi katresnane mung marang Yai Ratu Banowati dene Yai Ratu Banowati samengko wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglokro kula badhe pados margining pejah kok sik ta aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandangane kaya ngene iki. Yayaan pendhita. Ono sing apa-apa, sabta cinga kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwe dising ngaku sapa kowe? Nalindra Ndrawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula kelina ning koran. Us. Kowe sapa? Pandhita Kliyang Kapur Kanginan. Tipu saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni topo ngrame, nuduhi kentongan, nuduhi bong-bong. Topo ngrame kok nuduhi kentongan, aben gayeng. Jenenge topo ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Wis konangan. Topo ngrame kuwi ketulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora tau kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane?
ora paham. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya-saya aku koyo kenal suaramu to. Ah! Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki anggon sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa mungsuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing ning Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong. Sentir we mati mungsuh. Nanging Bagong sepira kekuatane? Yang pancen bisa mateni ana, minggira drajane dewa. Poko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kok sik ta wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Kula toyo kae pendhitane nyampar gelas meneh. Mangsaku kok wis ping pindul nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urusan karo pecah bar. Pendhita rupane kaya ngene. Kowe ya keparat. Lho. Kok padha suarane. Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparane. Kowe sapa? Srayane Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah sabrang. Saka luar. Aku begawan liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Hus. Mati dengan semplah siramat. Sang Begawan Liceng Sumewah iki ora Bagong. Kok semanten ical wujuding Sang Pinandita babaran wujud iki ora Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negari Ngastina. Babar garwane iki ora Bagong nenggih Nyai Boginem. Enem panjen kula sejo panjen tak jarang lho wis ora kuat ngrasake sampean sampean iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga saben dina ming dem-deman saben dina ming dolanan wong wedok nah lho niku nganti kena-kena apa ta entuke sampean niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus diglangsar do muka-muka kaya niku sing resiki niku lara-lara ati kula mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampean niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta lara ati kula sampean iso insap mboten sampean iso eling mboten nyamane mboten iso insap kula omah bali teng yem aku jare ngapura ya yem oh Thank you.
wong kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani njaluk ngapura tenan ya mbok yem sasuwene aku urip karo kowe bebrayan aku meng gunggung karo karepku dhewe aku meng mabuk-mabuk aku saiki wis arep insam yem estu lahir batin ndak dicontoh karo anak-anakku engko ndak anak-anakku salah asuhan nggih rak ngoten nak. Matur nuwun nggih Mas, sampean pun eling pun dadi wong apik. Aku nekseni lho Bagong. Pareng sinuwun monggo kula pun lajeng nyenggol. Inggih menika toya atos. Toya atos ki apa? Minuman keras. Oh. Dibasake. Mari kok. Mari terus nek dolan nggon aku nggowo anggur ak petel jasmu. Ya wis ora. Semar barang kuwi, Semar ki tuwa-tuwa omben-ombenane malah lapen. Apa swala? Wong ora. Leren. Wis ora demen-demen. Sing apik wong enom ki pikirane dinggo. Negara ki jejeg kawula kaya awake dhewe iki. Mula kawula sing rukun aja ngerusak karo awake dhewe. Ya tru? Leren. Sama leren ra? Eh leren. Ah, disin delik ke lapen tak ajar. Kari sak plastik guang. Wah, ora dicipi ah. Jojo nenggolo. Nggowo nenggolo barang ben sangun. Sayang aku wis ora tenan, yakin ya sayang. Ya, aku wis ora. Estu nggih Mas. Remen kula Mas. Nggih. Lambemu gomen. Nggih. Idune temeblek. Matur nuwun Gusti, nyuwun pangapunten nggih Gusti Ayu kula ingkang membo iki Lurah Bagong namung kepengin ngapokaken iki Lurah Bagong supados insap. Malah ora sengaja entuk lakon Bagong insap. Jalukane kuwi ya dituruti kuwi ya. Ning insap tenan kowe, insap tenan aku. Aku sesuk bengi le gara-gara basa krama. Oh iya. Ora bisa insap. Ora bisa tenan. Wis kudu insap tenan aku terus. Iya syukur nek kaya ngono. Ya wis nek pancen kaya ngono muga-muga apa sing dikandhake Bagong itu mus tekan ning lahir batin. Lan mengko kowe nyuwun pangapura karo sinuwun Prabu Ngastina, kula ingkang badhe nyuwun pangapunten ingkang baku semah kula sampun eling Purwodasina, sampun mboten badhe tumindak langkung-langkung mangke menawi semah kula menika kersa manembah anut kapercayanipun kula langkung tresna kaliyan semah kula. Wae muga-muga ngono kuwi yem bogi yem wis santai wae. Aku wis ora arep ngopo-ngopo tenan saiki.